Assalamualaikum. Kembali lagi dengan saya Mbak Dunis, gendut manis. Nah, sekarang ini di dapur tercinta, masak lagi di dapur tercinta ya, Lur. Lagi sore-sore saya mau bikin sambal tempe. Sambal tempe. Di sini ya sambelnya, tapi sambel apa iki ngarani, sambel bawang Lur. Aku gak sambel bawang ae, goreng tempe sore-sore iki hawane mendukung, mendung-mendung, adem-adem, dadi goreng anget-anget tempe goreng. Suna ya, enak Lur. Kompor iki wangel tangle yo. Gemes aku. Nah, iki sore-sore nyambel tempe Lur, mang isukku ora masak. Kan wingi ana ultai adikku. Dadi ku panganan sik ana akeh, ana rawone sik akeh, ayame sik akeh, dadi niku mang gak masak isuk. Nah, iki sore nyambel tempe ae disambel. Oke. Nah, iki kopine. Sambel tempene iki, sambel bawang, tempe goreng. Ya. Yuk, ikutin keseruanku masak ya Lur. Iya, tuh bawang, sambal bawang, lombok karo bawang tok. Tempe wis enak Lur, goreng tempe karo nyambel bawang, wah wis enak. Wis tak bumboni tempene, bareng ngono digoreng. Oke. Digoreng gitu. Nah, kita tunggu sampai mateng semuanya. Nih kopi udah siap, kopinya bos siap disantap. Sini mangiku anakku tak kon tuku ote-ote Lur, sambil bawang iwak ote-ote ya enak. Ute-ute, lak ngarani ning kene ute-ute, ning kono weci, bakwan sayur wis mbo. Pokoke ning kene ngarani ute-ute iku sambel bawang, bak ute-ute anget-anget. Mantep betul. Saking kono entek. Ya wis, dadi wak tempe goreng ae wis. Nyus. Wis tak walik Lur, cepet komporku mak jos. Oh, wis tak walik. Tak wale, suwe nak jengkok ya. Goreng sambelnya Lur, wis terus tak goreng sambelnya. Nah, tempe ini ya wis, ini wis suwe nak nyaman ongguk. Lagi sambelnya wis tak kai, bumbon-bumbon. Nok uya, nok gula, nok penyedap ya. Kita ulek. Nah, mantap Lur, cabe kan ya, tekel pecah. Sempeteng sok masak, sok mangan. Enak Lur. Sip. Wis ya, iki lho sambele. Udah jadi sambal bawang tempe goreng.
lu dulu lur wis enak iki mangan karo sego anget-anget ngene tok wis walah lah nikmate ya Allah wis ngono ya lur syutingane iki. Nah aku wis mari lur nyambel tempe bawang sambel bawang tempe goreng. Yo, wis teko kene ya lur videoku, semoga bermanfaat bagi dulur-dulur. Jok lali di-like, di-komen, di-subscribe ya. Tutul tombol merah ya lur rewangi aku. Terima kasih. Assalamualaikum. Dah.